Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Bayu. Monggo kula dherekaken unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Nggih. Dening sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat iman, nikmat Amin. sempat. Amin. Saengga saged tetunggilan mapan wonten kelurahan Gunung Kulon. Nggih, wajan. Sajak cumlek wiwit kuncung ngantos gelung nembe sepisan niki kula sowan mriki Mas. Loh, napa nggih? Ambak Rembang niku pun kula jajah. Ya. Ning ibarate teng Gunung Kulon mriki niki nggih nembe pisan niki. Oh, ngoten nggih, Mas. Disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki padha karo njembarke Serawung, nggih Mas Gareng. Lah niki peta kula ganep. Kok ngono? Kula niku lak wiwit urip lair niku sing kula ngerteni lak mung Gunung Kidul tok. Iya. Ternyata nggih enten Gunung Kulon nggih. Iya. Nggih. Malah boten mung Gunung Kulon enten Gunung Etan Gunung Etan nggih wonten. Nggih, wah ternyata Rembang niku enten gununge Kulon. Leres menika anu nedahaken bilih warga ing Gunung Kulon menika swasana ayem tentrem. Nggih. Kampunge nikmat mupangat. Torian duwe karep ora tanggung-tanggung, Mas. Kok ngoten? Sedekah laut niki gandeng tontonane wayang kulit nggih rekake ngoten dadakan gawe wayang kulit saking lampu. Niku regane wayang kulit loro niku kalih nyawa kula larang niku lho, Mas. Lah niku lho Mas saking remening manah. Nggih, mula mboten tanggung-tanggung. Nggih. Iki dasare ya disembadani sak apa-apane. Wah, jan dugi teng transitan kula teng daleme Mas Joko. Ya. Sing sebelahe Mbah Tamim disuguhi iwak gratis. Apa? Cuma-cuma. Cumi-cumi. Cumi-cumi ki yen tuku wong ki gratis ya cuma-cuma kok. Iya, nggih. Arek kene wis golek apa seneng bakale. Gek gedhi-gedhi. Iya. Aku ki terus terang yen pendak sapa ning sedekah laut ki sing tak goleki gur iwak gur siji tok lho. Apa, Mas? Iwak sing ora tau ning ngarep. Iwak ora tau ning ngarep. Ah, kuwi posisine nang mburi terus. Apa kuwi? Kiper. Iwak kiper. Lho, ono lah kita. Kiper kuwi lho. Ah, kowe ora gaul. Takono bapak-bapak ono iwak sing jenenge kiper. Ono sing kewan laut sing kelaran terus. Kewan laut kelaran terus. Apa kuwi? Kepiting. Oh iya, Kepiting ki lak kelaran to, Mas? Nggih, heeh, Heeh, wong iki aku ki apal ning kene iwak kiyu ya ono. Apa iwak kiyu? 9. Oh iya. 9 lak kiyu to. Ana iwak sing kepanasan terus. Apa? P. P. Nah, iwak P. PP. Lah iya. Nek iwak P ayo kepanasan terus. Nah niki bakune ngeten lho Mas. Iki Pripun? mung nuduhke yen warga mriki niku agama ya digawa, Nggih. budayane ora ditinggalke. Nggih, niku bener. Niki tegese yen cara mobile balance, seimbang. Niki panten pun tradisi pergi dinapak-napake niki kehidupan masyarakat sini tergantung pada laut. Nggih. Makanya tidak akan melupakan laut, mula disedekahi. Leres. Apa to tegese laut? Apakah arti dari laut? Ayo. Laut niku hurufe napa mawon? L A U T. L. L niku apa Mas? Lebih luas daripada daratan. Laut niku luwih luas tinimbang daratan. Nggih. Terus A. Asin rasanya. Banyune. Nggih. Terus U. Untuk hidup berbagai macam jenis ikan. Nggih. Terus T. Tempat untuk mencari nafkah para nelayan. Niku laut. Amin. Nggih. Mula kudu disedekahi, kudu cara-carane kudu dijaga supaya bibit kawite makanan kuwi ora punah. Mula disedekahi itu ngeten ta Mas Gareng, sing jenenge sedekah laut. Sedekah niku rak sedekah. Sedekah. Sedekah niku padha karo nika lho kenduren dahar bebarengan. Nggih. Ning gandeng mapane ana pinggir segara mula diarani sedekah laut. Wonten sing aran sedekah desa. Mergo kono ana wong nindakake tasyakuran kan sedekah rasa ana tengahing desa. Nggih, Oh, niku kala mangsa sok ana penafsiran sing beda, manani dadi perdonding bab tradisi sedekah laut. Nek wong anu kok Mas nek piyayi mriki kula wis percaya, wis tatak lahir batine.
Nggih, wong naminipun mon desa mung Gunung Kulon. Apakah arti dari Gunung Kulon? Niki nuwun sewu mboten per huruf ning suku kata. Per suku kata Gunung Kulon. Guyub rukun warganipun. Nggih. Terus nunggal karep bengi iki nganake tasakuran sedekah laut. Nggih, terus kumpulane iuran saka warga kanggo gelar wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. Terus lon kuwi saka tembung lon ki lawake ana gareng saka Semarang. Dadi lon kuwi lawake ana ya kuwi gareng saka Semarang. Iki panitia ya sempat bingung. Lah kok bingung apa? Mergo arep wayangan nanggap wayang ana berita garenge mati kecelakaan. Terus bingung ta rumangsane sing mati iki aku. Terus delala ana sing entuk sumber berita sing bener sing mati kuwi gareng saka Semarang. Nggih. Lho kok Semarang? Salah tiga. Kok muni dhewe iki lho. Kok sik tak critake. Nggih. Pancen bocah kae iki omahe gareng saka Kabupaten Semarang ning identitase Kabupaten Semarang. Identitase nganggo gareng Solo 3. Oh, nggih. Niki kula critani gareng niku sakniki pendak kutha ana gareng mula ana gareng Semarang, gareng Pekalongan, Pacitan, Ngawi, Karanganyar. Nah, sing mati identitase gareng Saking Solo 3 adik kula Mas Angga. Nah, niku. Nek Mas Gareng Sumarbagya tesih sehat. Amin, Tesih. Cek tembungmu ra enak. Tapi to? Ana isih sehat kok separo lah sing separo mati apa piye? Boten. Wah, aku mati separo ki sing ora tak senengi gur siji kok. Apa, Mas? Mati separo ki yen ngene ora masalah. Nggih. Yen matine separo ngene, sing mati kene piye? Iya. Apa ora mung ketil tok? Wong kok senengane aja mujekke wong mati separo to, Mas. Boten, panjenengan iki sehat. Mula mriki piyayi anu kok Mas regep sedekah piyayi mriki. Nggih. Amargi enget dateng napa menika pituturipun para pinisepuh. Bab napa, Mas? Urip pira ing donya tan lami. Oh, nggih. Upamane sira menyang pasar tan lomo neng pasar wae. Nggih. Tan wande lamun mantuk mring sangkane wis maning nguni. Nggih. Ing mengko hayu samar ing sangkane mau. Yen lali ing dalanira yekti sira tan mantuk wis manyongoni. Temah sasar keblasar. Niku enten tegese, Mas. Lah nggih ngaten. Nggih. Kados dene wong urip ning donya iki ora suwe. Ora wurunga bakal sowan ngersani Gusti kang nyipta urip. Mula karben sowane mengko ora keblasuk dalane, seranane kudu ngibadah manembah. Ibadah kados dene niki dana rasa niki ya klebu ibadah. Nggih, niki dana rasa. Nggih, nyeneng-nyenengke wong pirang-pirang. Sak sampune rumangsa disenengke mesti ndongake warga Gunung Kulon sugenge tansah ayem tentrem nikmatmu pangat niku Mas Gareng. Sing baku tetep dipun jagi kerukunanipun. Nggih, niki pancen wis diniati kok Mas. Dasare niki sing ora kepareng ngrawuh wonten mriki saged mirsani lumantar live streaming Ngaji Saka. Lho. Niki di live streaming. Oh, ditutkan. Tak dipirsani ngantos dumugi manca negari. Oh, disiarke Aji Saka. Nggih, Aji Saka. Mula ayo niki diaturke sik wonten ing ngersakaken pepeling saking panitia. Menika ngemu pandonga mugi sak sampunipun sami ngawontenaken sedekah laut warga Gunung Kulon paringi wilujeng niskala. Nggih. Anu niki wong enten titipan saking Mbah Tamin Manunggal Jati kali Mas Joko. Sing dike tempat transit ya pripun nyuwun sinom parijata pun nggih wae nggih. Kalau sinom nyamat. Oh nyamat. Mangke diaturke sinom parijata. Kali uler kambang Mas. Oh nggih. Mangke diaturke. Nggih kula pun matur. Monggo dipun aturaken dandang gula. Mangke dawah pepeling nyuwun tulung dhateng Mas Gareng keparenga ambawani. Nggih. Monggo. Monggo Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, wis genep. Ora aneh wong ya wis kaji kok. Napa-napa niku kanthi bismillah saged lancar, Mas. Nggih. Kawruhana.
Niki apalane ngangge sing pundi lawas napa sing anyar? Manut. Wis, kawruana niku ya klebu ngelingke. Mboten pun apalane sing lawas mawon. Ya, wasitodi. Boleh, ayo. Wasitodi saking Prawinasis. Mas Gareng ben dikancani Mbak Wulan, Mbak Dita, Mbak Suci karo Mbak Fahmi. Ben ngancani panjenengan. Ngancani kok ado-adoan. Tapi ya. Ngancani yo nyedak mriki. Oh, rene Mbak. Ayo yen nyoto wedokan rene. Kok wedokan kaya kewane. Lho, lah kuwi Yai Putri. wedok ki yen siji wong ki pirang-pirang ya wedokan jamak kok. Oh ya, ya wis ora apa-apa. Ya mriki Mbak, kene. Ya Mas. Ngeling ngono wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe bareng aku putih-putih malah kaya bidan. Aja to ki nuansane rak ya merah putih. Ayo. Nano. Apa lagi? Salat Kang limang waktu. Pijan kaya iwak ning laut ya. Piye ta? Ana sing cilik, ana sing gedhi. Iya. Iki yen iki gereh layur. Terus Iki yen iki bangsa apa ya kae kirang-kirong. oh ya. Ono kae kae bluntak. Bluntak ki anggar munggah ning daratan terus mekrokne cuit. Oh sia-sia. Ayo. Kudu tansah Rano. Iku cagak agama pakartikan luhur kedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Monggo yuk diaturke wiwit saka Mbak Fahmi langgam rumiyin nggih. Kok nglerek tekan Mbak Suci monggo yuk. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis memandang wayahe sembahyang ratapi wajib dawuhe pangeran ati atrae agama
Matur sembah nuwun wis diaturke. Ayo. Mbak Wulan, Mbak Dita, Mbak Suci lenggah, Mbak Fahmi keri kono sik. Ayo, sik. Ayo liyane angkrem meneh. Ada kaya babon angkrem. Enak ya dadi wong wedok ayu iki lagi ngadeg wis disawer. Iki mau lagu sing ngrejekeni ya nggih, niki wau Mas Joko sing daleme Oh nggih, sing kagem transit. Nggih, transit. Matur sembah nuwun. Wah, Mas Garing mula cahyane padhang. Wah, tenan kula nu ketemu Tigon duwe kanca ngoten niku pun kaya sedulur, Mas. Nggih, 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 nggih. Niki nuwun sewu kangge tepangan. Jenengmu sapa, Nduk? Fahmi, Mas Gareng. Fahmi. Omamu ngendi? Asline Ponorogo. Oh, anak warok. Oh iya, heeh. Ponorogo. Ciri khase nganggo kolor. Kelahiran saking Ponorogo sakmenika lenggah wonten pundi, Mbak Fahmi? Wonten Papahan Karanganyar. Wonten Karanganyar. Nek Karanganyar wis di bojo apa urung? Sampun. Oh, ya wis. Loh, kok ya wis to, Mas? Ya wis kok diculke iki lho. Wis di bojo. Lah terus? Wong iki kudu ngerti etika sopan santun. Duwe bojo kok tak cedhaki kok mburi bacok bojone piye? Ora, boten garwane ya wis pirsa nek Mbak Fahmi niku seniwati waton wis ana wates-watese. Hukum panggung ana batasane. Oh nggih ngaten. Nggih, nggih. Niki wanuh ngaturke wau pamundur saking sinten kala wau Sinom Parijata. Anu Mbah Tamim. Oh nggih Mbah Tamim nggo. Wau Sinom Nyamat pun to saiki Sinom Parijata laras Slendro. Enten uler kambang Monggo. barang. Ya Mbak Fahmi diaturke. Monggo. Ya Mbak. Aja ngatane koneko sing ana rampung dhisik warna-warna Surabaya kampung kali asin yen pengin urip mulya kudu rani prihatin. Kupingku bosok. Lah napa? Kowe lho kontrolmu kok bledek suarane. Ya wong nyatane iki ana nggon jembar kok. Ah jembar-jembar iki ora cedhak salon. Kowe ngono, Nduk? Ya rada maju ngene ora feedback anu mikrofone. Niki lho Mas. Apa? Surabaya kampung Kaliasin yen pengin urip mulya kudu wani prihatin. Nggih, pancen napa-napa niku dilambari prihatin mengke etuke utawa samadengane niku nyenengake, Mas. Nggih. Yo lanjut. Niki syukuran kalih prihatin dalu niki. Iya, enggak. Tirakatan. Iya, Mbak. Suara suling ngangkat suara ambyang kacang digokso kula yen tumandang kudu sing lila aja doh tresula wangsun kuno iki wis nyebutke aja gething engko ndak nyanding. Nggih. Mergo wong gething iki mesti manjing ning pikiran. Gitu? Nggih. Nek wis manjing ning pikiran malah terus dirasake mlebu nyang ati. Oh, ngoten niku lho, Mas. Nggih, abak-abak kata-kata niku yang dirasake, yang dicerna marake menasehati urang nggih, Mas. Nggih. Kaya kula wingi bar nonton tulisan teng ngene napa lawan sopir truk ngono lho. Ya, piye tulisane? Jangan membuang yang baik
demi yang menarik. Iki lho. Ngono ya, Mas. Niki jangan membuang atau meninggalkan yang, Yang baik demi yang menarik. Niku kula terjemahke tibake jeru. Nggih. Ayo lanjut. Kapati hamara kudu sing ngerti. Niku iso mahanani ayam tentrem lan iso didadekake kulawarga ngoten niku. Oh, dadi sego liwat weton Surakarta, mbok aja banget-banget wong padha-padha kanca. Iya. Nggih. Apa kanca mangan kanca. Kok terus tekan kono. Ora kuwi kok. Ora kena kanca kok mangan. Tegese kanca karo kanca iki samad sinamadan daya dinayan, saling pengertian. Betul. Yo lanjut. Pinasu yang baik demi yang menarik. Mau terjemahane ya iki mau. Iya. Jangan meninggalkan yang baik demi yang menarik. Yo. Anu. Sembah nuwun Sinom Parijata sampun dipun aturaken Mas Gareng. Mugi saged kagem jampi sayah. Batamin kalian Mbah Tamim nggih. Joko ingkang kangge transitan kala wau. Mas Gareng janipun panjenengan ora ijen. Sinten? Tasih wonten rincang setunggal kanca seniwati. Lah pundi? Mbak Wiwit niku kok durung ketok, mula karo dinteni sik. Kok gek isih nglairke. Ya ora kok nglairke iki piye. Nglairke pangunek-unek yang durung teko. Nggih, mula mengke karo dinteni sawetara. Mboten napa-napa. Sing baku niku kancane ruang nggih kathah. Nggih. Nah, iki Mbak Dita sik ya mriki Mbak Dita. Wong niki yo ngisi kekosongane wektu kok. Niki kandem lincah ring utawi marwe. Kae warung pojok. Mirsani niku kejawi warga ing Gunung Kulon. Nggih. Ugi penggemar-penggemar panjenengan ingkang saking Rembang wonten, wonten saking Blora Purwodadi. Saking Juwana rawuh. Pati nggih sami rawuh mula niki kempal nyawiji dados tunggal kalian warga Gunung Kulon. Nggih, leres dawuh panjenengan Mas Gareng niki wau
tirakatan kalian tasakuran. Apa arti dari tasakuran? Ayo. Tasakuran niku tandhanipun piyai mriki piyai ingkang kandel imanipun. Nggih. Orang yang tebal imannya tuh jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur. Leres, terus? Sah. Sah niku sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Nggih. Kurang adol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Nggih, Anugerah dari Allah yang selalu dinanti-nanti. leres. Mula niki jenenge syukuran niku dinikmati piyai kathah. Ngoten. Mula sing jenenge syukuran niku nampa peparing saka Gusti wajib disyukuri wondene tirakatan. Muga-muga sing dadi gayuhan rung kasembatan bisa disembadani. Amin. Amin. Niki Dik Tita sampun. Nggih, Mbak Dita, ayo. Kula nyuwun diaturke sinom sing kok grandel sik. Nggih. Monggo. Iki banjir sinom iki. Memanismu niki saking Taiwan lumantar live streaming monitor. Nggih. Oh, ya Nik. Nggih, monggo. Ya, Mbak. Mbak Dita Intawati made in saking Banyuwangi. Nggih. Yen niki tesih legan Bapak Ibu menawi kagungan putra kakung ingkang badhe mundhut mantu menika sarjana seni saking asli Banyuwangi. Ya, nggih. Niki tesih jomblo. Sapa ngerti untuk juragan kapal? Oh, sapa ngerti untuk juragan kapal ku dadekke jangkar? Ya ora to. Ya engko jak ning segara, aku sing kakung jolo iwak, sing putri rengeng-rengeng karo ngetutke alun ning banyu kuwi lho. Tak kira sing lanang golek iwak, sing putri renang. Ya, Mbak, lanjut. Agawe rucite Ano apa kang si natya Norano umpama munduta rokmi. Iya, Mas. Yai Banyuwangi lho. Piyai Banyuwangi iki yen wis halus yo halus tenan kaya Dita iki. Nggih. Wah, jan aku ki jane yo naksir ning wedi. Lah kok wedi Lah ngopo? pripun? Naksir karo cakono ki ora kuat modale disantet bapake aku. Ya ora wis ora eneng saiki. Oh, ora ana to? Ora mboten enten. Ora ana ya, Nduk? Boten. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi lek jenengan kersa nggih saged mawon. Wong santet kok kersa. Lah pripun? Oh, santet dileboni radio isine penyiar tok wetengku. Sepalapa to? Kepala Setelke dangdut kowe mubeng terus wengi ya. Ya, Mbak, lanjut. Tartamtu Meno tatu ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa eno
Nanone non. Ya. Bintang Teman Semarang. gonjing angin jongeng aku Yo. dari mana datangnya lintang dari sana turun ke Timun sigarane wis mawon Halo, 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 halo. sayang sayang Oing oing bantal dawa cariku. Yo, 2 kali, Mbak. Dukun mana yang paling mandi? Tidak melawanku sendiri. Tembak ning celonek, saya apa anjuran. Mana yang paling tinggi? Aduhai sayang, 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 tidak melawan gunung berapi. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken sinom sing kok grandel. Yo. Dan cah iki komplit lho iki. Lah piye, Mas? Ayu, bawaane apik, pinter, suarane apik, tur iso diapusi. Kok terus diapusi? Ah, bocah kok kaya ngono kok ora ndang di bojo iki piye? Iki sing diantu-antu wis rawuh, Mas Garek. Sapa? Lah niku no. Oh. Oh, Lah kae oh, Mbak Wiwit ngono kok. boy bocah-bocah. Heeh. Oh, boy bocah-bocah. Ini cah-cah kuwi lho. Bocin cacah. Ayo diaturi pinarak ana kering kotak mriki, monggo. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, irian barat, irian barat, wilayahku. Irian barat, irian barat, irian barat, Tanpa kencan, tanpa semayan, agemane Mas Gareng, padha karo agemane Mbak Wiwi. Iki Alhamdulillah. Iki sing ana wis ana gathuk rasa ya ngene iki. Iya Mas Gareng. Mbah aku ki karo wiwit ki mbah aku ki. Piye ngapa? Lah piye to Mas mbok sawangan bengi iki aku kepiye? Kowe iki upama iwak no Nemo. Lah kok Nemo? Iya. Kliat. Karo buleti ning ngono anu mau maneh. Buleti ning omah-omahe cekel pisan modar. Ya aja sia-sia. Nemo. Kuwi lujeng dalu Mbak Nggih, Yuli. selamat malam, Mbak Nggih, Wiwit. Mas Bayu, sehat Menika nggih. alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Panjenengan pripun? Tak yo Alhamdulillah sehat. sehat. Nggih. Wiwit saiki kaya pitik ngendi-ngendi metu wulune. Loh, aku rene mau ya kesuwen ya masangi wulu lho, Mas. Oh, ngono. Ujarku iki arep tak pasangi wulune jenengan. Ning tak goleki ra ono. Mun aku dhewe tak keroki kok. Kowe wulune wong dhewe-dhewe kok dijaluki. Loh, aku Kowe saka ngendi iki? saking Solo terus diajak teng napa? Jujuk teng hotel cafe iki lho. Wah, Heeh. Wiwit iki saiki nginepe ning hotel Pape. Lah apa jenenge kuwi? Oh alah, Nduk, ngene ngono kowe iki biyen ya kos ning Rondo kowe kok. Kok tiru ki Mas Gareng? Mas Gareng saiki nginepe Hotel Merah Putih. Weh malah elok niku. Nggih. Anu sama dengan bendera Indonesia. Nggih, Merah Hotel Merah Putih. Apa ki? Pom bensin, ya ta? Anger dadan ning pom iki kena aman kuwi. Heeh, malah ngirit wong ning kono ra entuk udut tok.
Niki panjenengan wis diantu-antu Kyai Nggih, mriki Mbak Wiwit alhamdulillah. lantaran kula. Wah, Nggih. niki Matur sembah nuwun. panjenengan nembe rawuh wis ana sing nyuwuni Napa niku? tetembangan. Nyuwun pangkur Semarangan. Ayo iki. Nggih. Sing apa Mas? Aku wis sesuk nyawang Wiwit sulap e. Lah piye ta? Rupa kok pating kertip mbok kaya apa? Andekno matmen matamu, Mas. Wah. Ayo matamu dhewe kuwi kok. Ora Malah Mas. gelo. Nek kula panjenengan kok nggih namatke kula kok ya, Kowe Mas. ora kuwi mbok kaya apa kok iso pating kertip. Jenengan purun mbok kula diambung. Hah? Diambung ben ketularan anu kerlip-kerlipe, Mas. Aku malah diambung keripe kolu malah modar aku. Lah jenengan beda sing ngambung kudune irung pipi, lah jenengan anu kok. Apa untu ngono? Oh malah mirasa kok. Mboten, Mas. Ah. Kuwi jenenge glitter. Besok garwane Mas Gareng bojomu to Mas ning omah langsung soki sak botol ora gilap tani ora kertip-kertip. Mangsamu kaya grejek ngono. Bojo kok disoki glitter iki kok grejek. Sesuk bojoku tak kei pecahan bling kowe. Iya. Monggo, Pak Nggih. Wiwit diaturke pangkur Semarangan. Ayo Mas Gareng, nematke swanten Mbak Wiwit. Monggo. Swara tok nggo apa? Lah terus Lah terus Mas piye sing Gareng. adimatke iki apa? Ah sarupane no. Oh iya. Nek no, awak dhewe nang kene lak wong loro, wong klambine wae ya wis padha. Saumpama nang kene awak dhewe yang-yangan ngono piye, Mas? Rumah sama awake dhewe ngono. Heeh. Kowe ra gagas iki di streaming disiarke langsung bojoku nonton ki lho. Loh, tapi kan ini acting panggung. Acting panggung piye wingi aku gandeng karo jejer karo presiden ngono e ora dibukake kamar 3 dina e. Weh. Oh. Nesu. Nesu. Oh, ora. Lah ngapa? Kuncine ilang. Malah mateng ngono itu. Cek bojoku kok mateng. Iya Mbak Wiwit, Banget ya, diaturke. kayu. Monggo, yo. Mingkar mingkur lengu Suarane apik, ya ta? Pinter golek kaya. Lho, Besok garwane Mas Gareng ya ngono ning omah, ya ta? Heeh. Klambine kaya ana wulu, putih kabeh sak awak ngono kaya Anoman kae. Oh kowe ngenyek. Bojo kok kaya Anoman. Kayak wulu nek Mbak kuwi rak biru, sesuk garwane kan putih, dihubungi wulu ngono. Oh ora bojoku enak ngono Mas kae. kok aku dirangkul sithik ngono Mas jejeran kira-kira wuluku geli ora Mas. Aku ki aja meneh kok wulu tok sak pitike lho tak klethak rene. Oh kok seneng. Kene yen kepengin dirangkul wong bagus jejero aku kene. Panjenengan menika sampun kula anggap dados bapa kula. Ah ya wegah. Loh. Lah piye to? Kok dituwake kok emoh. Tuwake. Hormati lho. Hormat aku iki dados pacangan kula apa pacar kula kok bapak kula. Oh ya dadi punden, pepunden. Nggih. Apa- Panjenengan menika sak menika dados pepunden kula. Punden iki malah wis modar e. Kuburan ya. Lah ya wis pasangan. Pasangan. Ngono. Kene Kita, kene. kita malam hari ini chemistry ya Mas. Wah, menika live streaming Mas Gareng yang sampun haji makmek dateng Mbak Wiwit Lah. kok dipun pirsani. Ora masalah agar bar ngene mudhun panggung wudu meneh ayo resik. Wong Iya. iki lagi ngibur kok. Apa kok kiri-kiri? Irungku klebon wulu e. Kok keri ning irung. Oh, eno. Yo, ngancik nggon gawat. Monggo. Kuat. Kuat. Wis.
Wis ketok rambute. Ayo dijen. Tarik napas dijen. Ayo lah wis, ayo. Wis. Bathuke ketok bathuke. Tak wangi ngedit. Ayo kurang sithik. Ayo. Sisake. Ayo. Jempole sing kering iki. Alhamdulillah metu cempe. Mangsane bojoku wedhus ngono apa piye? Lho jare sampean karo Mas Gareng ya metune cempe. Bener. Ora masalah. Pakmu wedhus, piye kabare Pakmu? Piye kabare? Ora masalah. Arep diarani wedhus ora masalah. Sing penting wis tau karo Wiwit. Oga ya. Yo. Oga. Rano. Sinupa sinung harta prekrata Nano. artining ilmu Mereka ugi dipun suwun kalian Bapak Suwarto saking Tambirejo. Nggih. Nika nggih lagu menika nggih dipun suwun saking panitia mobil plat K 1942 JS tulisan belakang Papa Muda tolong dipindahkan karena akan dipakai parkir mobil tamu. Ayo. Apa kuwi? Mobil dengan tulisan Papa Muda. Silakan dipindahkan karena mau dipakai mobilnya Papa tua. Ora. Saiki. Ya iki lho, ngene iki lho Nek tulisane. dalan iki hiburan Mas perkara tulisan-tulisan iki ta. Heeh. Ana truk ngene ngarep kuno tulisane kutunggu jagamu. Wah. Elok tenan iki. Ana neh truk sing nggon kaca ngarep stikere pirang-pirang kan malah ora mlaku, Mas. Heeh, piye to? Lah kebak stiker mlaku nabrak. Ora ana apa-apane kaya. Lanjut, Mbak. Monggo Pak Warto dipun mirengaken. Nggih. tumrap Ano. agama gemeng aji Turi putih. Sedunungan kabejan nggih, ora kaya Mbak Wiwit. Nggih, menika sampun dipun aturaken pangkur Semarangan. Tanggung jawab. Apa? Disawir Mbak Asih nggih. Mbak Asih nyuwun nggih. Nyidam Sari kowe ora nampa dhuwit tok.
Basih nggih. Basih. Oh, nggih, Ngersake matur napa? sembah nuwun. Nyidam sari. Nyidam sari boleh. Ayo. Nyidam sari. Wah, Niki duwe wau turi-turi putih Mas Gareng. Nggih, turi-turi putih niku ambak lagu ning niku nggih pitutur, Mas. Napa kandhutaning pitutur nggih turi-turi putih? Turi-turi putih. Turi niku saka tembung ditutupi mori. Nggih. Putih wernane. Terus Panjenengan kula sedaya niku riyen sok ben bakale ditutupi mori putih. nggih. Ah, Terus ditandur Ning ning Kebon Kebon Agung. Agung. Ditandur niku dipendhem Kebon Kebon Agung. Agung niku kuburan. kebon sing gedhe nggih. Nggih niku kuburan. Celeret tiba nyemplung yen pun dicemplungke teng luwangan. Kepundhung kembange Kembange apa? Gumantung tumindak kita sedaya. Menawi sae nggih mengke swarga, Amin. menawi awon nggih neraka. Mula mumpung tasih gesang monggo sami tumindak ingkang sae. Amin, amin. Nah, iki metu suaraku lagian. Nggih, nggih, nggih. Ngono. Ayo saiki Nyidam sari. nyidam sari. Ah, kowe nyekel dhuwit tok kowe. lah piye to, Mas? Aku makelar mung diliwati tok. Mas, ora sah meri. Ben ketok gawene, Ah, ah. Kok nek sampeyan wis ketok nyambut gawe, bakale buasih kok ya welas karo panjenengan. Nah. Mula saiki gen panjenengan ketok gawene nembang gandrung nyidam sari. Ayo, gandrung Mbak Wiwit. Iki aturan cara ngendi to iki? Piye ta? Ah sing entuk ora nembang sing ora entuk mbok nembang iki. Lho, Jer Basuki mawa biya, Mbak Wiwit mau wis nembang entuk saweran lumrah. Lah sampeyan ngopo? Saiki nembang. Jer Basuki mawa beya, Jer Basuki ya mawa panas kuwi kok. Ora sak nesu to. Ayo, ayo Mas, digandrung Mbak Wiwit. Monggo. Nyidam sari. Ya. Kang Mas Gareng. Apa ya? Dalu menika panjenengan ngagem parfum napa to, Mas? Piye to piye? Rasane kok kaya tikus. Ngenyek parfume Slimpi kok. Oh, sebab parfume wong mati srimpi iki. Ya ora to wangi to, Mbak. Oh, mboten, mboten. Iki dudu tikus. Napa, Kang Mas? Iki werok kok. Oh, Malah saya gede. Saya gedhi kok. mboten kok. Aja dadi atimu. Inse. Awake dhewe iki kaya ketoprak siswa budaya sing wingi main ning kene. Oh iya, nggih, nggih, nggih. Kang Mas Gareng menika gambar wayang napa to nika? Aku dhewe ora mudeng Sami. Ora yen iki delok nganggo kotang iki mesti Gatot Gatot Kaca. Kaca. Ingkang setunggilipun? Sik iki yen ra kleru Baladewa. Oh, ngaten. Werkudara. Werkudara. Oh, kok ora metu kukune? Lho dikethoki kok. Oh, dikethoki to. Wah, Ora murid nyocok. murid yang Aktif. baik. Iya. Ayo, Duh, wong ayu. ngrangkul iki kosik to. Roman ketoprak iki kena ngrangkul nek ana kata-kata ngrangkul. Ngono. Aku iki Rada ora. rada anggang-anggang sik ngaten lho, Mas. Lah, Duh, wong ayu. Ya, tip. Pepujane ngati kaya Kaya ngene ngrangkul ora mau tembunge. ora Lho aja ngrangkul. Kaya ngene. kaya ngene mbayangke. kaya ngene rasane Udah dadi murid. Nandang asmara. aja nembang ora Itu. Ayo. kaya ngene wong wong kleru wong nandang asmara apa mung awakku Awakku dhewe ndi? iki Nah, kok ngrangkul? apa mung awakku dhewe Nah. Dadi gen ketok nges kuwi apa sing dirembuk diperagake. Oh. sok kapan anggonku ngrangkul Kosek kok ora ya eneng. Yo. Dewa. do dewa jawata welas sono aku tak ngrangkul ya yu Itu. welas sono Yo alon-alon lho, Mas, nganggo rasa lho. kok alon-alon piye anake selak tangi kok. Welas ana mring mami.
Witi ngeterke mbae ning puskesmas bareng. Kan Ora roman ra paten. aja nesu lah mlakune sing gagah wong piyai gagah kok mlakune tuyu-tuyu. Alah padune kowe iki meri. Meri apa? Wong iki rezekine dhewe-dhewe, kowe dalang yo dalang, dagelan iki rezekine ngene iki, ndemeki penyanyi ayu-ayu. Lah kowe bagusa dalang ndemeki debok ngopo? Arek gone dhewe-dhewe. Anggone dhewe-dhewe lah mulai ora entuk protes. Ora, ayo. Arep tak apa-apane iki hakku kok. Wah, oleh ngomong hak iki lho. Hak. Tenan. So kapan katekan jejer lan wong ayu Dirayu Mbak Wiwit. rayu aku Kang Mas Gareng, dalu niki kula kepengen beda dengan malam-malam sebelumnya, Mas. apa ning dhuwur prahu piye Kula pengen dipangku, Mas. aku wong bengi wis kecethit mangku wawin wedine ora umum kecethit tenan lho kenekku Saestu napa? aku bengi Niku kecetet sisih pundi? sebelah kene Lha nggih pun sakniki tak genepi sing sisih kiwa. lah kok ora sirahku san mbok cethitke kowe iki kecethit tenan kok aja dadi atimu aku bengi iki ora iso mangku kowe Mboten Kang Mas. Panjenengan sampun mboten kuat. Oh nggih, nggih pun nggih. Jenengan pun mboten kuat. ya gumantung mungsuhe sapa Mungsuhe kancane Mbak Wiwit mau dadi. Yo, tenan. Walara padha Yo. pomo sira nakoda Mas Gareng, Apa? aku kok curiga karo jenengan ketoke karo wong wedok sing sejati ki ora pati seneng jenengan ki. Lah terus ku apa? Ketoke senenge karo wong wedok sing jadi-jadian to, Mas. karo kae wingi karo kae genah kecilik no Lah piye? nang petengan tak buka lho lah padha to tanpa prau sat sara ing Jalatri Edam Sarias Langgam Nyedam Sari dening Mbak Wiwit, ya kendangane Gonggo Mino sing joget Mas Gareng. Nggih. Oh nggih. Ya, Pak.
Blas tembang kangen Rama Seger nggih. Nganti gogrok kabeh. Wis. Lah iki perni-pernike do mencotot kabeh iki lho. Lah, lah wong wis dadi ciri khase Mbak Wiwi ta. Wis sing diarani yen Murite wis dadi kabeh iki. Iya. Eka Dita wis dadi kabeh iki. Tenan. Mlakuhe mesti miring saiki nggih. Tenan. Iki umpama layangan ngono ki tali gocine ora pas dadi ngethek terus. Iya. Ngethek wah. Kaya pancen ya wiwit yo piye? Iki joget pisan wae idepe wis coplok telu. Ketok semangate ya. Semangat apa ya nafsu kuwi. Dheweke Yo iki. Apa? Tengenku pas iki Mbak Eka, yo Mbak Eka prihatin. Eka di Eka. Nyata endah ing kutha Semarang Lumut candi baru kota kae. Sudah lan alame kayata nangake. Aku ora ke gunung iwange bengawan tanah perabuan aku pelabuhan ake papan di gunung sandang kone udah saya senang Semarang gendang gendang kota Semarang. Iki kula ya kintun salam. Agam Kanggo SBA niku sedulur Bayu Aji saka anu pundi niku Bluro. wilayah iki mok sak rombongan. Nggih. Sak rombongan. Terima kasih. Iki ya muridé Wiwit ta? Iya ning sing kemrampur rung tak dadi kuwi. Tapi iki ora mlakune tok sing miring, Mas. Lah apa? Sajake sakenene barang miring. Mbok aja sok sia-sia. Lah wong karo wong tuwa iki nyalami sing genah malah go gocekan. Nggih, ya dikenalke sik. Nah, ngono jenengmu sapa, Nduk? Oh, kae sing kono barang lho disalami. Nek wong sopan kleru. Ora. Kene. Wah, cah iki nganggo ide palsu. Iya. Iso melek lho cah iki. Abene aku nganggo apa to? Biasane ya ulu merak lho. Kok wulu merak, jenengmu sapa ta, Nduk? Lah Eka prihatin iki sih. Ah,
Seneng. Adine kula niku seneng. Ora omahmu endi? Kula saking Sragen. Sragen. Heeh, saiki domisili ning ndi? Sakniki. Wis sekolah wonten Solo. Iki bocah iki sentret apa to? Oh, semangat, seneng. Semangat iki yo sing cek ora. Kok aku ngenteni jawabanmu ngeden nih. Kok sekolah ning Solo. Sekolah ning ndi? Wonten Institut Seni Indonesia Surakarta menika Pak Bu. Institut. Yok. Institut. Institut. Wah, institut. Gecing. Lho kok senden wayang iki lho. Oh, ya rada maju to dipirsani piye akeh kok ya. Oh, alah. Wong ayu ya ngene iki lho, maju ya salah mundur salah Pak Dune ben dipirsani iki ben penak ngono piye. Sing. Cengenges. Aja nesu to. Wong ki lagiane dhewe-dhewe. Ya lagiane dhewe-dhewe ning aku ndeloke ngono kuwi kudu tak kletak sisan. Aja nesu to, aja nesu sabar. Sabar. Lho kok malah ngelek aku sabar lho. Wong sing marake aku budrek iki kowe kok. Mulane tak kon sabar karo wong ayu iki terah angel jak omong ngono. Wong aku ayu, jenengan wis tuwek kan yo angel to dene jak omong. Oh alah. Biar ngonekke wong tuwek iki budrek ngono ya. Gak, boten. Ojo ngono. Ki kudu diajeni. Kula tetep ngormati panjenengan, Dek. Nggih, wau napa panjenengan niku pun kula anggap kados mbah kula ki ambak. Amin. Pun ngormati jenengan. Ya. Aja pripun-pripun, Dek. Ora mbok mboten seneng kalih kula tetep ngormati jenengan. Ora mbok hormati ora pathek. Lah ngopo to kok murid-murid? Kok kono mau Pakde wis karo lho Mbah iki. Lah diceluk Mbah kok ora gelem ki lho. Kaya tuwa saya. Mbah ki tegese panjenengan wis dianggep piyai sing wis mungkur bab kadonyan. Malah becikno. Apa dianggep adine? Aja. Ya. Nggih. Tak terima anggonmu ngundang aku Mbah ya, Nduk. Nggih. Eka. Nggih. Kowe wis duwe bojo apa urung? Dereng alhamdulillah, Dek. Alhamdulillah kok dereng. Lah, tegese kan jauh to. Oh iya cek utuh ya. Cek utuh. Wah kowe ngomong iki. Tegese cek utuh jare. Jauh to no. Oh, sik butuh apa wingi tiba kok truk ya meletek. Ora. Ora kok meletek terayu wis gawanane ngletek terus piye to? Ngene. Ngene. Ora, Dek. Bojo urung duwe. Dereng. Pacar. Dereng. Upama kowe dipek karo piyai kene, pek mantu kek apa dipek bojo karo cah nom-noman kene piye? Wah, pun kula biasa. Lho kok biasa piye kaya jajane biasa? Biasa kula munggah panggung wis deh lanang-lanang bapak-bapak niku do kedep kabeh awe to. Kedep ki. Ya lumrah wong urip kedep apa masane nyawang kowe. Wajar. Urip kedep wajar. Wis tak bacok tenan ngono. Aja ngono to. Jalma tan kena kinira arepa omongane gruwal-gruwal. Arepa kulite kaya kentang ireng, nggih ta? Arepa wandane iki. Aku mang wis wedaan lho. Lah kok malah kelawu tak hapus nah. Isen aku. Nek ngene do. Nggih. Bener ngendikane Mas Bayu, jalma tan kena kinira. Nggih. Dalam kekurangan seseorang pasti ada kelebihannya. Nggih. Saiki keluwianmu nggo. Iki diaturke, Nduk. Wonten sing ngersakaken ladon Sri Huning. Sri Huning. Wah niku nemen kula. Niku petingane kula mboten ngetos jenengan, Dek. Embuh karmu. Wong kok mutungan. Arep tak duduhi petinganku ki ning nggon ngendi ngono lho. Lah kare omong petingan kula niki lho, Dek kok katu. Tingan. Saking semangate petingan kula. Apa? Nggon apa? Nggon lali nek iki kok mesti aku anggere nembang ngerti jak omong mesti aku lali. Ora nek tembang aja jak omong, kuwi nek jak omong muncul pisan ku lali tembange. Iya, aku wis tak pokoke tak boleh anu yo anggere aku nembang aja dijak omong ya aku. Ya. Ayo iki diaturke Sri Huning. Nuwun saking sedulur Bayu Haji saking sumber Bapak Waji, Pak Mbah Tukul kalian Pak Rukani nggih. Siap. Ayo, ya Nduk. Arep parkir apa piye tangan iki? Anu pemanasan. Nggih, ayo. Semangat tuh. Aku pengen dorongan lho, Dek. Masalah kaya mbayi lah mbiyo. Nyapa to kanyan Mbak? Mbak Wiwin guyu donekke kaya wong bayi. Anu niku Ya, suarane. Ya, Nduk, pamerke suarane. Nggih. Nano. Sinebut pa. Cek baleni, mikir kurang banter kaya ning WC ae ndak.
Ning lapangan lho iki. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Piye Mas Jare? Ternyata ora gelem kalah karo Wiwit. Suaramu lep Godek. Suaramu jos gados. Ayo. Suaramu apik. Tutuke, Kak. Suaramu apik. Syukur wis. Syukur. Ayo. Ngapa kok wedi ngapa Mas Jare? Anu matane kaya arep copot. Ayo. Trihuning Mustika Lho. Aja mlayu iki lho. Aja mlayu. Wong gembel sih dhewe-dhewe kok. Ya dihargai to Mas Gareng kuwi mergo saking senenge karo kowe kok. Arek kok gemes dhewe-dhewe ku nek terus gulunganku cepot aku piye? Terus malah aku tok seneni barang iki lho. Salahku ki apa kok sok seneni iki lho. Nek salahe mbela Pak Jegereng nyapa? Ya wis ora bela wis, aku ora bela. Ana wong kesusahan ku nek sampe sindan ning kene gulungane glindeng terus piye? Iya. Aku nek gulunganku glindeng aku ora dadekan. Ya ora wis. Aku wis ayu meneh aku piye pesane? Ya. Wis ngomong ketekan abak. Kowe kok nesu karo Bayu? Bengi iki sing ngejak kowe iki Mas Bayu kok mbok seneni. Ora, aku ora ngejak kok. Lah kowe Alah, masih sing ngejak Pak Bayu. Sing bayari tetep Demangun. Oh iya. Oh, kuwi tunduke ora sing ngempul. Heeh. Oh iya. Ya. Lurahe Siden Yoga ki Pak. Nyep kok Pak Demangun. Oh, Pak Demangun tak kedepi ngono ya. Ya, Dek ya. Ya wis, pokoke iki sing bedene iki wong sing ngempul. Yo, anu. Putra Kanjeng Sira. Kaya cempe dirut. Anu bapak-bapak ibu-ibu enjing-enjing wonten kabar nggih menika Pak Gareng Semarang menika enten kasus kriminal. Kok nyetrum anake wong. Oh, sak wiyah-wiyah anake wong iso digubel nganggo kabel nyapa. Lah, wong kowe iki nembangi tak kon sing nganteng ora serak. Kowe iki penyanyi apa ubur-ubur? Arepku ki arep nganggo ekspresi lah semangatnya menyanyi menembang itu bagaimana ki harus diekspresikan dengan gerakan dan lagu menurut Karepmu. Iki jane wayangan pokok toprak sumiten edan to jane. Yo, Yo, tutuke. Tuh, peratung. Wah, buluku lara lho, Kak. Lara karepmu ora karepmu. Yo. Son. Tolong ki salone kayaknya nggon pinggir laut kono lho. Laut iki kono. Ndi? Kono. Ayo rono mubeng kono. Tubalamoh. Yo, Nduk, tutuke, Nduk. Kowe iki goleki apa to, Mas? Ora sajak kowe musuhan karo sapa to, Kak? Piye tane apa to? Kowe ketok koyo nantang wong ngono kowe. Ora kuwi gayane pancen ngono. Ayo. Ora yo ngene iki, wong ayu bebas nembang kene, bebas. Arek kok tangane piye, arek klambene koyo piye. Bebas. Bebas. Iki cah bebas hukum kok umpama kecekel polisi pasale ora enek nggo. Ora ana wong edan. Yo, Kak. Apik lho. Apik. Tekan sanesu ayo. Wong edan ki apik kok. Bebelo wirat moyo. Nano neno yo. Tanurung sri Wah, une. Aduh, sabar. Parang ngono ki ya.
jane iki ning panggung apa ning dhuwur prau kok mlakumu goyang ngene iki. Dadi, yo, dintake sik kok lali petes lho. Dadi. Iki titik larase. Dadu. Aku galak muni terus piye? Dadi kusuman Yo, langgame kendangan gagrak tayub, monggo yuk. Mas Garing beksa, ayo, ya. Mas Garing beksa. Yuk, Kak. Iki aku ki, yo ketenan. Nggih, no. Yuk, Kak. Nak nayupi kowe. Nyupi kula wong niku lek cantik ngene iki. Nembang osik. Urung nembah wis keliyat-liyut. Wong urung nembang kok bokonge keser-keser. Semangat deh, semangat. Kulino ndelok wedhus kuwi anggere bokong sik sing maju. Yo. Triune. Nggih tuku ben pon. Yo. Srioning mesti kakukan lagu tresno lang sapoyo batu marangan Rama seger yo.
bubar yen goyangamu ora kaya Mbak Wiwit mau. Kok bareng iki. Ayo. Kados Mbak Wiwit. Ayo. Ayo. Kudu nganggo ngunjukke barang ngunjukke. Ayo. Ayo Kak. Kados nenewi Mubeng Kak. Mbak Iwit jumeneng jumeneng. Deloken dicontoni ibumu kuwi. Monggo Bu. Dicontoni. Monggo. Wis kondang goyang bundreng kuwi sing duwe Mbak Wiwit. Ayo. Timnya Dita karo Suci. Ayo. Nika time. Heeh, tim. Ayo. Yang kuwi kayak ujian lagi. Kowe iki arep dicontoni matamu rene. Malah kok dhewe rono. Arepku ki anu ngomong karo sahabat-sahabat nek iki ibu guru mau mencontoni aku arep ujian. Iya, yo. Yo kuwi didelok sik Mbak Wiwit. Oh, Kowe nembang kok. Triune. Ayo, deloken dogane Mbak Wiwit. Ayo. Ning mesti katuban. Ayo, kowe ngerti? Ora iso tak pres ayo. Aku ya mesti luwes wong wanita pada Ses. sesungguhnya. Alah kok ora ngomong. Buktekke sik, buktekke. Ayo. Ora usah nggo nebak sing nebak gen Mbak Wiwit. Ayo. Ayo. Tangane mau piye? Walik madhep iki rono. Agar ngati ora iso kaya Mbak Wiwit tak kum ning laut kowe. Ayo, tangane piye? Ayo, ayo. Ayo madhep rono, madhepe. Nah, posik. Madhep rono, ayo madhep rono. Nah. Ayo. Ning mesti katuban. Laku tresno lan saboya Posik. Kurang banter ngegole. Ayo. Kurang banter. Kurang banter, kurang seru. kurang- kendel. Bokonge megol ora mung mbok gar-garke tok. Kok digarke tok, megol. Ayo. Kok megone sing banter kok. mesti katuban. Laku tresno lan saboya Alah. Malah kaya wong kesetrum. Malah kaya wong kejaget-jaget. Lek arep diobake iki piye wong ora dibakekan. Ngon sewu le yo. Apa? Iki anu saged dados perbedaan. Oh iya. Perbedaan apa niku antara perawan sampun sing digunakke niku. Lho. Lambene. Tak benake sik. Maksude piye? Perawan karo sing pun digunakake. Perawan iki genah nek sik seset Oh. Dadi nek seset bangkeane iki sik atos. Oh. saiki ngene iki mau lak goyang ngisor. Goyang ngisor. Jarene membedakan perawan dan tidak. Saiki goyang dada. Kok dada ya padha wae. Ora iso. Ayo. Ayo, Ora iso. Contoni. Tang ora. Ayo. Ayo ngopo goyang dada, ayo. Nih. Ya Kak. Bareng-bareng, teroke. Wes nek iso kaya Mbak Iwit, kowe tak tungokke antene ngene iki ya. Sing UHF besok. Lah kowe ngalor gitu iso nyaut antv. Ayo. Ayo. Duhalah. Oh, sing kok halah. Kok ayak pamungkas iki lho. Bocah iki. Aneh. Ya. ning mesti katuban. Ayo. Yes. Kula nyuwun Pokoke agar kowe iso kaya Wiwit tak tukoke kijing. Ayo. Dek. Malah kijing. Apa pe? Niki kula butuh bantuan panjenengan. Apa? Setrumen aku, Dek. Aku wis ora iso nyetrum. Ayo. Nggih, makasih Mbak Iwit. Duh, Ika Mas Gareng makasih. Alhamdulillah. Wanita pada sesungguhnya tidak boleh mengeluarkan seperti itu. Wes sakarepmu. Nggih. Wes ketemu ning Paten Songo. Nggih, diaturke liyane Paten Songo. Ayo, rene iki.